Oh, Pawira, ana perlu apa kok tekan omah kene? Kok koyone penting banget. Nggih, Bu. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi ganggu. Iya, omong wae. Aku tak ngrungokke. Kula mriki nggadahi niat ingkang sae, Bu. Kula badhe matur ingkang jujur. Bu, kula sampun kenal dangu kalian Dek Mira. Kula kepengin nglamar lan resake pertunangan kalian Dek Mira, Bu. Kula tresna sanget kalian Dek Mira, Bu. Pawira, sing tak omongke kuwi ora enteng. Kowe ngerti ora? Urusan rumah tangga kuwi dudu mung perkara tresna. Kula mangertos, Bu. Nanging kula siap tanggung jawab, Bu. Kula janji bakal membahagiakan Dek Mira, Bu. Kowe ngomong gampang. Nanging ibu iki mikir masa depannya anakku. Apa sing iso tak jaminke? Kula pancen dede wong sugih, Bu. Ananging kula niku gadah tanggung jawab ingkang ageng, Bu. Kula mboten ajeng ninggalake Dek Mira, Bu. Nalika susah utawi seneng, Bu. Niat apik kuwi penting. Nanging kur niat wae ora cukup. Mira butuh urip sing mapan. Rezeki niku saged dipadosi, Bu. Sing penting wonten usaha. Kula yakin Gusti Allah bakal maringi dalan, Bu. Pawira, ibu wis duwe rencana kanggo Mira. Ana wong sing luwih mapan, luwih siap, lan keluargane wis kenal karo keluargaku. Oh ngoten, Bu. Dados Dek Mira niku pun gadah calon sanes. Ya, jan ibu wis milih dheke. Nanging, Bu, menapa Dek Mira niku setuju? Duh, Rah, malah macet ki. Piye, Jan? Pilih bensinnya saya, Mbak. Ya wes, coba medun. Kok angel banget ya, Rah? Coba kowe. Ini tak coba nih, Mbak. Kok angel ya, Mbak? Abot banget ya Kiki. Kipi itu ora iso dibuka kok ora ana sing lewat ya, Mbak. Main jaluk tulung ngono lho kon buka iki. Ya wis lah, Dek, iki paling nang pom kekencengan. Saiki disuruh wae alon-alon. Muga-muga ana dewa penolong. Yuk. Loh, naraki neng Dito, ketek lagi ditinggal sedelok wae andang ilang. Dek nganggo sepatu super apa ya? Kaya langsung ditelan bumi nek dek mlaku. Nara, kok kaya uwong ngajak dolanan delik-delikan. Sikilku lho ket mau tegel mlaku saka kono tekan kene, ora ketemu wae wonge. Kok dadi sepi ngene to? Kaya enek ana Nara mesti rame omongane ra tau entek. Delok wae ngasih ketemu tak nesoni dek sesasi. Masa ya wonge mulih, tapi ra mungkin sih mosok DST kaya iki ninggalke aku mlaku dhewean kaya ngene. Walah, ya wis lah tak golek ngasih ketemu. Sing penting ibu ngerti endi sing paling apik kanggo anakku. Nanging ingkang lakoni niku kan Dek Mira, Bu. Menawi Dek Mira mboten remen pripun? Iki keputusan keluarga, ora kabeh manut perasaan. Bu, kula niki tresna saestu kalian Dek Mira. Kula niki pun dangu nglumpukke keberanian kangge sowan mriki, Bu. Ibu ngerti, nanging jawabnya tetep ora. Napa kula pancen mboten pantes kangge Dek Mira, Bu? Dudu ora pantes, ning ibu ora yakin. Kowe iso menehi masa depan sing apik? Kula nyuwun kesempatan, Bu. Badhe kula buktekaken. Kesempatan kuwi ibu ora iso maringke. Keputusan ibu wis tetep.
Bu, menawi niki sampun dados keputusane panjenengan, kula mboten saged napa-napa, Bu. Ananging kula nyuwun setunggale perkawis, Bu. Apa kuwi? Kula nyuwun tulung ampun meksa Dek Mira bebrayan kalian tiyang ingkang boten dipun tresnani kalian Dek Mira. Amargi bebrayan iku suwene nganti tuwa, Bu. Ibu luwih ngerti sing paling apik kanggone anakku. Jenengan leres, Bu. Nanging katresnan ingkang dipisah kanthi paksa niku bakal ninggalke tatu ingkang jero, Bu. Yen kowe seneng tenan karo Mira, sinau ngiklaske. Ngiklasaken tiyang ingkang kula tresnani niku boten perkawis gampil, Bu. Ya muga-muga wae ana sik nulungi ya. Alah ge panas kaya ngene. Muga-muga wae ana kendaraan lewat ya, Mbak. Ya nek ana. Nek ra ana dipikul wae ya, Mbak. Ya wis ya, Mbak, ditutur neh ya. Ya. Kira-kira iki engko ana sik nulungi ra ya, Mbak? Berharap sih ana ya. Wis kesel banget iki nonton ket mau iki, Mbak. Oh, tau wis adoh tenan. Aku kudu oleh angkong ben dadi brio. Duh, capek. Panas banget. Dek Nara, Dek Mira, kenapa motor kok macet? Kan cowokmu kan, Mbak? Kan cowokmu. Macet Bang montore. Motor kok tak tonton apa mergo bensin muda? Heeh, Bang. Apa oleh tak tonton tekan omahmu Dek Mira? Sapa Mbak Mir diuripke meneh? Sapa ngerti iso? Ya. Nah, akhirnya iso, Mbak. Ayo. Cek Dek Mira, aku dolan nang omahmu. Dek Mira, Dek Nara. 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 Oh, Dek Mira malah ninggal. Dek Mira, Dek Nara. Dek Mira. Akhirnya kira tekan ngomah. Panas banget. Akhirnya tekan ngomah ya, Mbak. Lelah, kesel banget iki boyokku. Orang ngatasi. Sal, Sal. Dan Sini, jangan main air terus. Sini. orang mau lihat anak kecilnya. Sini lo duduk sini. Sini nanti masuk angin. Sini. Anak-anak. Halah, Nan. Pas kesel nyuruh motor, malah ketemu Bang Randy. Lah iya toh, Mbak, sebel banget aku ki. Aku kok motornya macet. Ini kan mulut kan? Lah iya, rasanya kayak aku pengen jawab, mergo motornya rasa mlaku dhewe. Ono ora mbok jawab. Kayak toh, Mbak, sing mari aku tambah kesel ki, Bang Randy ki malah guyu-guyu tau ndelok ketak dhewe ki.
Menawa dek iki guyang-guyang mergo nyawang kowe lucu. Di, mah aku. Terus ora sanggoda terus mah aku. Tapi kamu salting to. Tapi emang ujuk-ujuk ketemu karo wong sing marai deg-degan kok. Tapi Bang Randy apik lho, mau sempet arep nulungi. Ya iya, ning aku ya salah izin, Mbak. Saiki piye? Bisa izin mikir ke Bang Randy? Apa bensin sik entak? Ya loro-lorone, kesel nyurung motor ya kesel mikir ke dheweke. Mungkin nek ketemu meneh malahane lho, bisa kenalan wis suwe. Mbak Mir, aku udah dikelingan karo omong-omongane wong-wong kae. Omongan apa, Ran? Halah sing jareku karo Mas Satria kae lho. Mbok bahas meneh sih? Lah wong sak dusun wis do padha reti. Iki mung guyonan, Nar. Guyonan piye wong anggar kowe ketemu Mas Satria kowe ngasih salting-salting kok. Ya ampun, iki mung gugup. Nah, ngaku to nek kowe iki gugup. Kan gugup ora mesti seneng. Selalah, terus nek ora seneng apa pipimu abang? Lawang panas. Panas mergo srengenge apa panas mergo ketemu Mas Satria? Iki tenan di gawean apa piye to? Ono gaweanku kan ngedani kowe, Mbak. Bang Randy. Tapi nek tenan ya lucu banget no masa Bang Randy nggawa angkong sih. Apa tak cedaki wae ya? Sapa reti kok Nara tiba-tiba melu karo Bang Randy numpak angkonge kuwi. Kesel aku wis mupeng-mupeng terus ket mau. Lho Bang Randy, kok nyurung angkong dhewe iki ngopo to jane iki? Bang Randy. Devera, kok sendirian? Mau kemana? Kok cantik banget sih? Aku ke situ ya. Ih, Bang Randy. Kesel tenan aku. Gilane Bang kowe iki, Bang. Iki didangku sembarangan, iki angkong spesial. Spesial piye wong tak delok ya mung angkong biasa kok. Ya ben Dek Mira sing penting seneng. Oh alah, Bang, demi Mbak Mira ngasih nyurung angkong adoh. Jenenge perjuangan Dek Vera, perjuangan aku kudu nganggo mobil. Sing penting niate tulus. Neng Bang Randy ora kesel to? Keringete ngasih netes-netes kaya ngono. Kesel ya kesel. Nek bayangke Dek Mira mesem, rasa kesel iki langsung hilang. Alah, kok le romantis tenan. Emangnya Mbak Mira ngerti perjuangannya Bang Randy? Lu tak gawe kejutan. Semoga wae ngono. Kula nyuwun pamit, Bu. Senajan kula ditolak, kula tetep ngajeni sampeyan, Bu. Muga-muga kowe ngerti maksud Ibu. Kula namung ndedonga, Bu. Mugi-mugi Gusti Allah maringi margi ingkang sae. Menawi Dek Mira dadi jodoh kula nyuwun diparingi kekuatan. Ananging menawi tasih wonten kesempatan, kula mboten nyerah ngupadi cara ingkang sae. Sepados kula saged bebrayan kalih Dek Mira, Bu. Kula nyuwun pamit nggih, Bu. Bu, kamune wis mulai. Ya nduk wis mulai. Piye, Bu? Kabeh lancar toh? Kok Ibu meneng wae? Ya wis rampung. Biasane menawa tamu cerita akeh. Ora ana sing perlu diceritake. Lho, kok ngono to, Bu? Tapi wong-wongane Mas Pawira sopan to? Ya sopan. Lho, kok Ibu kaya ra seneng ngono to? Ya ora apa-apa, Nduk.
Bu, aja gawe Mira penasaran. Yo, kowe ora usah mikir sing aneh-aneh. Iki soal Mas Pawiro ya. Yo, ngene wae, saiki kowe fokus karo urusanmu dhisik. Loh, kok jawabannya muter-muter to, Bu? Ki ono sing didelekke ya. Ora kabeh kowe kudu ngerti saiki. Bu, jujur wae. Apa Mas Pawiro ono ngomong sing ora apik? Ora, Apa Mas Pawiro gawe salah? ora yo en. Ono apa to, Bu, jane iki? Hatiku ki dadi ra tenang. Ana wektune kowe mengko bakal ngerti. Mira malah tambah wedi nek Ibu ngomong kaya ngono. Wes, aja dipikir dhisik. Bu, apa hubungannya Mira karo Mas Pawiro bakal apik-apik wae? Yo, sing penting saiki kowe sabar dhisik. Ono apa to jan iki?